enggak, ini tambah sini kok 20.000. Iya. Mending lah. Wis pinter sih Mbak, wis pengalaman Mbak. Nangis kabeh. Kuwi mbakne aku pesen bayar kowe. Sekilo ya. Duitnya kapan? COD ya dia. Kok kan ngene. Mau teka bayar ya. Ya wis lah. Ngene aku nek bukan aku metu, kok talang mbak sih ya. Enggak apa-apa, Mbak. Lah iya. Mas Mau ngomong. pingi 2 kilo ki Mbak. 2 kilo ke isine. Iya mau pesen 2 kilo kok anak kecil ngono sih aku. Isine berapa? Sekilo isine pito. Kilo sini gitu ya. Mereka ngojek ora iso. Wong ndek motor ra iso numpak motor aku. Wong aneh ki lho, aneh tapi nyata. Ki perang gawean akeh no. Agus ki turun ya. Kayak orang puasa aku. Kemarin puasa setahun lho, Mbak. Kemarin puasa aku cuma ngomong setahun. Setahun kan aku ora. Men, ya kok iki kok